Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Hadirin para rawuh wabil khusus sedherek kula Haji Nur Salim saha keluarga ingkang dahake hormatan. Monggo kula sopanjenengan panasipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kali selawat serta salam mugi kanggé nasanipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sedherek ingkang sami rawuh, monggo kula tansah nyedonga wonten nasanipun Gusti Kang Agung Jagat wonten ing dinten sameika mapak anane wengine wulan Suro, tepati malam 1 Suro. Nek cara Jawane ratri esa Suro, ratri bengi esa 1 Suro wulan. Sajaripun donga Arab utawi donga Islam kita waos kula suwun kanthi sabar sakantawis danten Suro menika wulane wong Jawa. Uli budaya Jawi mati kawula waosaken ujug donga Jawa kuno. Nah donga niki terus kanthi mawon nembe kawula atur-atur dhateng panjenengan. Anikala kula niki kelas 2 SD. Kawitan kuping kula niki mirengaken donga niki anikala suwarginipun Mbah Para Sumi. Niku. Nggih, mangki wonten sejarahipun tumekane apa berdiri desa Masemi niku rumiyin nate dipun wadharaken nanging sedaya nika sampun katimbalan Gusti namung kula piyambak minangka saksi sing minangi crita niku sing boten kula critakaken wonten iki ing dinten kemawon. Crita asal usule desa Masemi kalih tumurune donga ujug Jawa kuno terus aturusaken dhateng ajaran mantra weda. Nah mantra weda niku karanganipun Jeneng Sunan Kalijaga lan niku ingkang diperwedharaken panjenenganipun Swargi Mbah Para Sumi. Ing mantra weda boten kawula ucap wonten iki amargi mantra weda menika kedah dipunwaos sak marine ing sewengi. Iki namung tetap ujug donga mawon nggih. Salamun salam Gusti pribadi kawula. Rewang-rewang ana anggen kawula sinedya ingkang arupi tenaga, kegiatan saha kekuasaan ingkang angsal pangestune tiyang sepuh kekawi kawula. Ugi sawapi para leluhur ingkang wonten bumi Nuswantara langkung-langkung Eyang Ismaya Jati Galak Danyang Kabuyutan. Dumateng para leluhur kakiyamung niniamung ugi kaki Danyang Nyai Danyang saha sedaya arwahul akbar ingkang tumandhak wonten papan panggenan mriki mugi kersa mbiyantu napa kemawon ingkang dados sejo karep kula lan sejo karep sedherek kawula kang paring asma Haji Nur Salim sak keluarga. Mugi-mugi anggenipun angluri budaya Jawi mapak ratri esa Sura mugi purwa madya lan wasana boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Sembah sumrung kawula dumateng panjenengan sedaya. Hemilahing sekali mastuti bawulo lanjut. Duh, kukulun kula ngaturaken syukur betak gondo anung sak cepuki kembang cepoko sak kukusi gondo kusumo mula angon bogo saking bawono asrepit sari-sarine Sanjang Jawata kang langkung kabeh niwak ingkang Bawreja Banaspati Danyang Kabuyutan Bapak Pangkoso Ibu Berkini
miwak ikal bakal monco sekawan monco gansal tunggul payung tinggi ukile dusun punggul desa Ngasemi kecamatan Gansal. Sumangga para leluhur kula aturi ngeja wantah ingkang panggenan menika ugi napa kelawan ingkang wonten ngajeng menika mawi kalenggahan kawula aturi unika bilih dinten sakmenika Kemis Wage malam Jumat Kliwon pupuk ingkang dosa sedaya para kadang sami uri-uri manepi para petilaran leluhur Jawi saking kraton Mojopahit. Anggenipun caos dedaharan 10 suci antaran suci jambe ayu bubur penak bubur abrit kinangan iwak bubur sekolo toyo aru lan sapinunganipun sedaya ingkang wonten ngajeng menika caos daher dhateng para leluhur ingkang sami wangsul dhateng jaman kelanggengan. Duh para leluhur kinepesa parane disepuro sedaya kalebetane dipetrami sedaya amale alikala kucik disampun ten donyani mugi nyawiji dhateng zat ingkang maha suci. Sumangga para leluhur kawula aturi enggal panjenengan dhahar sari-sarine sesuci ingkang wonten ngajeng menika. Sasampunipun panjenengan rasa panjenengan gondo yen wonten kekirangan kula atas nami sedaya para kadang nyuwun agungi pangaksami langkung-langkung kadatipun sedherek kawula Kanjeng Nur Salim sakluwarga ingkang uri-uri budaya Jawi dene ingkang anayai tugas para nem lan para pinisepuh sedaya sami rawuh wonten panggenan mriki paringana para nugroho saged kasembatan menapa ingkang dipun suwun tinabulan sarta binayuh menapa ingkang dipun rengkuh. Sasampunipun para leluhur ingkang wonten jagat panglantunan ingkang wonten Triloka Bawana Triloka papan bawana jagat sedaya sampun ngraosaken ugi sampun nyuwuhi jabang bayi kawula ugi ingkang sampun sami angrawi wonten panggenan menika kelawan alasil petang perkawis sinebak kakang kawah adi ari-ari gedhe lan budak ingkang manggih sifat kodrat ananing geni bumi banyu lan angin dene wonten sengkala ingkang sami rawuh ingkang dereng enggalo balik mergi sampun dipun temeni tumpung inggoyoni kali dipun sekali dinten itu akan dasar sakit kaliwas minggu sarjana bentar pasar tukut lan kegodongan ingkang ngajak pintu ingkang badhe kanggo gawe kados sedherek kawula Kanjeng Nur Salim sakluwarga sakmungkine lan sakmadine yo sing sapu dijani yang aduh ingkang sedherek kawula Kanjeng Nur Salim dalah keluarga lan sak andhahanipun sedaya menawi malam aku kula bakalan cara begini sampun sedaya urusane ingkang bakal persoalan dono saking keluarga panjang abiyos lan ono bedhoti kanthi puji sesanti yoyo wijilan ki sura dewa daya diningrat bolo dene pangestu rahayu ingkang kami pinanggih tulak bayi wonten selamat mugi kersane Allah yaumul fatihah. Iya. Khususun wajah jati sederek kawula Kanjeng Nur Salim dalah sakluwarga lan sedaya andhahanipun pindah lan sedaya ingkang sami rawuh warahmatillah wa barakatillah wa bisyafaati Rasulillah bi'idznillah ya Allah. Yaumul Fatihah. Iya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Antu sahabatu Rasulillah alhamdulillah wa rabbil alamin.
Allahumma nas'aluka salamatan fi afiatan fi jasad afiatan fi ilmi afiatan fi rizqi afiatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da maut Allahumma habib alana fi syakaratil maut wa najjata minan nar wal qafila hisab duh Gusti Pangeran kawula kula lan sedaya ingkang sami rawuh wonten panjenengan mriki namun saged nyadok astana kali nyuwun hidayah manunah barokah dumateng panjenengan Gusti mugi-mugi pacetipun sedherek kula kadinul salih lan sedaya adanipun sak keluarga lan sapenerlingan kawujudan sedaya ingkang dados pacetipun mugi-mugi panjenengan tebih-aken ingkang saking rugi dosa kula Gusti Pangeran kawula panjenengan kabulaken sedaya panjenengan kawula kados dene paduka ngabulaken donganipun para nabi lan para rasul Rabbana taqabbal minna inna anta samiul alim atubu alaina inna anta tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Makanya ingkang saged kawula aturaken kawula atas amin sopipun kajah buat pilih buat masuk dalam panjenengan ingkang kirang praliki utawi ingkang kirang nuju promo kula sak keluarga majelis derek kula kanjeng salim kula nuwun pangapunten semoga dipun rapaken atur kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.